Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'al amalana khalisatan liwajhikal karim warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa habibina syafi'ina wa qurratina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ashabihi wa tabi'in wa wala hadratin Inna qurratar wa qina syukur syukur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ini ngapunten saderenge niki kula boten niat ngurui jenengan, boten ceramah nggih boten wadah, niki kula niati sorogan. Lah sorogan teng pondok niki murid ingkang maos, gurune ingkang nyimak. Lah niki kula ingkang maos kitabe jenengan ingkang nyimak. Menawi wonten salah, menawi wonten klitune jenengan ingkang mendherake kula. Niki ingkang kula kaji niki kitab Al-Mawaidul Usturiyah. Kitab Al-Mawaidul Usturiyah niki kitab karanganipun Syekh Abu Bakar Al-Usturi. Syekh Abu Bakar Al-Usturi niki termotivasi teng kitab Mawaid Al-Usturi niki terkumpul 40 hadis. Karena Syekh Abu Bakar Al-Usturi niki termotivasi kanjeng Nabi dawuh man jama'a arba'ina hadisan fa huwa al-afu wal ghufran. Sapa wonge sing ngumpulno 40 hadis maka bakal diukur kalian pangeran. Kemudian terkalahlah tersusunlah kitab Al-Mawaid Al-Usturiyah karanganipun Syekh Muhammad bin Abu Bakar Al-Usturi. Dan ini menerangkan tentang masalah ihsan. Ihsan itu hubungannya kula panjenengan kalian Gusti Allah, hubungannya kula panjenengan kalian makhluk. Amargi arkanuddin salasa, rukun-rukun agama niku wonten 3. Pertama niku iman, nomor kali Islam, nomor 3 ihsan. Iman niku napa? Iman kula panjenengan lek sing damel alam semesta niki Gusti Allah niku darane iman. Jenengan percaya sekali rezeki niku pangeran niku iman. Jenengan niku percaya lek Gusti Allah niku kuwasa niku iman. Lek Islam apa? Islam niku kados salat, salate cara ibadah panjenengan niku Islam. Zakate panjenengan niku Islam. Puasane panjenengan niku Islam. Kados tata cara sing kemarin yang diterangkan oleh Ustaz Rafiq niku menerangkan tentang ibadah-ibadah niku disebut sebagai Islam. Kalau ihsan itu hubungannya manusia antara Allah dan hubungannya manusia antara makhluk itu ihsan. Nah, kita bahas ini tentang masalah ihsan. Ulama itu ibarat apa? Menganalogikan bahwa iman itu ibarat nyawa. Iman itu ibarat ruh, Islam itu ibarat jasa. Ihsan itu ibarat pakaian atau perhiasan. Wong elektor orang pangeran tapi orang lakoni sholat, orang lakoni zakat, orang lakoni poso niku ibarat wong benyawa tok. Wong benyawa tok ana gentak ana desa niku gentayangan. Kuwata sing ngomong sementing eling pangeran, sholat apa-apa. Sementing eling pangeran rasa poso apa-apa. Lha iku koyo duwe iman tok tapi gak Islam. Duwe nyawa tok tapi ana jasate. Iku kados demit gentayangan. Dan yang ngakoni Islam tok, sholat tok, tapi ora percaya sing maringi rezeki niku pangeran. Ora percaya sing kuwasa nang alam semesta niki pangeran, kadung jasa tok tapi ora duwe nyawa. Lek jasa tok ora nyawa niku disebut mayit. Nah niki sing kula panjenengan bahas niki masalah ihsan. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma'a Allah. Ar-Rahman iku welas asih dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahim ingkang maha welas asih dalam akhirat bloko. Alhamdulillah segabari puji lillahi kutubi Allah Rabbil alamin kang pangeran sakabehane alam. Wal aqibatu thayyibu walas apik lil muttaqina iku tetep duwe pira-pira kang takwa. Wala qurban lan ora ana aniaya iku maujud
ila ala zalimina coba ing atase wong sing dolim. Wassalatu ta'ala matadzim ala khairi khalqihi kututut ing atase sak bagus-baguse makhluk Allah Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane kanjeng Nabi Muhammad ajma'in halis kabehane. Iki musonef mengawali dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Amar kinopo dawuh kanjeng Nabi ulu amrin tibalil la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim bahwa aqta. Setiap suatu perkara yang memiliki nilai kebaikan yang tidak diawali dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, maka amal tersebut terputus. Ulama menafsiri qaulul barokah, barokah sekedhik. Nah, setiap perkara kok yang memiliki suatu nilai kebaikan yang tidak diawali mengucapkan bismillah, maka itu barokah sithik. Badhe perdamel nggih bismillah, badhe ngaos bismillah, badhe dahar nggih bismillah. Nek boten bismillah barokah sithik. Makanya kanjeng Nabi dawuh, mongko mangan ora maca bismillah, mongko mangane niku diwangi setan dan iku nuduno kurange barokah, barokah sithik. Masuk di materi al-hadisu tawikiku hadis al-awal yang pertama. An Abdillah bin Amr diriwayatkan saya Abdillah bin Amr radhiyallahu anhu Allah sidun Allah ta'ala kale qaulu sidun Allah. Anuma saya Abdillah wa Amr. Qala ketika sidun Abdillah bin Amr. Qala ketika sidun Rasulullah sidun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-rahimuna utai wong sing welas asih yarhamu iku mulasi hum ing ar-rahimuna sapa ar-rahman sapa zat kang welas asih. Iki diriwayatkan saking Abdullah bin Amr dawuh kanjeng Nabi sapa sing welas asih mongko bakal diwelasi kalih zat kang welas asih. Sinten mawon sing duwe rasa welas asih marang liyane mongko bakal diwelasi kalih zat kang welas asih yaiku Gusti Allah. Kemudian kalau dikirim kali kanjeng Nabi, irhamu kelasono sapa sira kabeh, man ing makhluk, man ing wong fil ardi kang tetep ing dalam bumi. Yarhamu mongko bakal nglasi kum ing sira kabeh, man sapa makhluk fis samai ing dalam langit. Kemudian kula panjenengan dikirim kali kanjeng Nabi, kelasono sapa sira kabeh makhluk nang bumi, mongko bakal sira kabeh mongko bakal diwelasi makhluk nanggone langit. Maknane apa kula panjenengan niku diwelasi kalih Allah, kalih diwelasi kalih malaikat-malaikate Allah. Tapi muwafaqati hadzal hadis lan iku tetep dalam kecocokan ikhlas hadis. Hikayatun utawi cerita. Umar diberiwayatkan saya Umar radhiyallahu anhu Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Allah sidin Allah ta'ala kali qaulu sidin Allah andu Sayyidina Umar karena ono sapa Umar yang si iklumaku sidin Sayyidina Umar fisikakil Madinah di dalam kota Madinah. Para ahli ningali sapa Sayyidina Umar sobian ing bocah cilik. Karena ono sapa sobi fiati kang iku tetep ing dalam tangane sobi uskurun apa manuk umpret. Bahkan lan ono sapa sobi yang abu iku gawe dolanan sapa sobi piye kelawan uskur. Iki wonten cerita, Pak. Yang berkaitan dengan hadis kanjeng Nabi niku ar-rahimuna yarhamuhur rahman iki wonten cerita saya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu nanti melampah-melampah namanya kota Madinah. Dan semua jalan Sayyidina Umar ningali ana bocah cilik niku wau dolanan manuk umpret. Nek tangane niku wonten manuk umpret dige dolanan manuk umpret kalih bocah cilik niku wau. Farokiba menika las sapa Umar sapa Sayyidina Umar dalika usfura ing kono-kono manuk umpret. Pastaro itu sapa Sayyidina Umar bu ing al-usfur minas wabi saya bocah cilik. Fakta kalau diterdekkan sapa Sayyidina Umar bu ing al-usfur. Kemudian Sayyidina Umar ningali orang-orang mumpet niku didol-dolanan kali bocah cilik muncul nang atine Sayyidina Umar niku welas sebenarnya mau mumpet. Kemudian kali Sayyidina Umar niku malah mumpetnya ditukul oleh bocah cilik tak tukule mau. Kemudian kali Sayyidina Umar diculno kali Sayyidina Umar di ibno kali Sayyidina Umar. Perkembangan didolanan kali bocah cilik dadi umak-umak ngoten niku. Kemudian dibeno kali Sayyidina Umar. Mergo rasa welase Sayyidina Umar ngene makhluknya Gusti Allah. Walama tumufian oleh dalam semangsane wafat
sapa Umar sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dari Allah subhanahu ta'ala alaihi wasallam Allah aku Sayyidina Umar ro'a ibi ku ing Sayyidina Umar sapa ang subuh sapa wong akeh fil manami ing dalem turu pasaalu nulitakon sapa ang jumhur ku ing Sayyidina Umar an hali saking keadaan Sayyidina Umar Pakon mengucap sopan sumur manik opo pakala agawe Allah bika kelawan sirah Umar Kola jawab sopan Sayyidina Umar Gofaro kepuro Allah li marik insun Watajawaza lategesi kepuro Sinten Allah an-nisaki Falamat tufiya Umar radhiyallahu ta'ala nurul syukur ketika Sayyidina Umar wafat ketika Sayyidina Umar wafat tonggo-tonggone Sayyidina Umar itu ngipi Sayyidina Umar takon keadaannya Sayyidina Umar rata-rata masyarakat sekitar Sayyidina Umar itu ngipi Sayyidina Umar takon keadaannya Sayyidina Umar takoni Sayyidina Umar Umar maaf kalau kau bik apa sing Allah lakukan ke awakmu Umar Allah ngapa awakmu Umar kemudian dijawab oleh Sayyidina Umar Kola ucap sapa Umar ghafarallahu li wa tajawaza anni Allah ini ngepuro aku Allah ngerahmati aku terus ditakoni mana kalian masyarakatnya kalau ucap sapa syukur biayi syai'in kelawan titile suwiji biju jika kelawan umare sira au bi'adlika utawa kelawan adil sira au bisudika utawa kelawan sujud sira. Jadi ora ditakoni kalian masyarakat sing pilih mau. Mergo apa bisa lamu perawakmu Umar? Apa mergo zuhudmu? Apa mergo dermawanmu? Apa mergo adilmu? Jawab kali Sayyidina Umar, kala ngendika sapa Sayyidina Umar, lama wadoktumu ing dalem semasa nyareno sapa sira kabeh. Ni ingsun fil qabri ing dalem kuburan pasata tumulan nutupi sapa sira kabeh ni ingsun fitura ing dalem lemah. Ketika engkau meletakkanku di dalam kubur dan engkau menguburku dalam tanah. Batarok tumulan tinggal sapa sira kabeh ni ingsun wahid dan balik ijaz. Dan ketika engkau meninggalkanku dalam keadaan sendirian fadakhala muliman sing alaya ing atas ingsun sapa malakani sapa malaikat loro pahibani ka medeni kalone fatol muli ilang apa akli apa akal ingsun warta adat lan gemeter redeg apa kafasiri apa rostosan ingsun min haibatihi mas krana saking wedi malaikat. Kemudian masuklah dua malaikat mungkar nakir lungguh oleh Sayyidina Umar medeni karo Sayyidina Umar sing gagah kami wonten dados khalifah Rasulullah tapi nggih tinggalé mungkar nakir kemarin kula panjenengan sedih-sedihnya ini gerdek sudah tulang-tulangnya gerdek sudah terjadi orang tekani malaikat mungkar nakir wa qadara ngalap sapa malakani ni ingsun wa jelasalan kuno sapa malakani ni ingsun wa aradalan ngarepno sapa malakani ayas ala arep yen takon sapa malakani ni ingsun pasabitul likrunu sapa ingsun bidaan undang-undang minal hati fi saking suara tanpa rukun. Kemudian pas ketika malaikat bukan nakir itu badhe nakoni Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Umar kepiren ana suara sing tanpa rukun. Ana suara tanpa rukun ngomong, "Utruka abdi fala tukhawwifahu." Utruka ninggalno sapa sira loro he mungkar nakir, abdi ing kawula ingsun. Mungkar nakir tinggalin hamba iki, tinggalin Umar iki. Wala tukhawwifahu qadsopo kedudini Umar ini. Kenapa fa ini krono satemene ingsun? Rahim untuk iku melasi sapa ingsun bu ing Umar. Kata Jawa sulatun sing ngepura sapa ingsun awu saking Umar. Ya ana krono satemene Umar, rahimah iku melasi sapa Sayyidina Umar usron ing ana urip di dunya ing dalem dunya. Mergo apa kula akumulasi nulis Sayyidina Umar mergo pas ketika Sayyidina Umar di dunya niku tau melasi manuk komplit sing digawe dolanan bocah cilik. Monggo saiki nang akhirat Sayyidina Umar niku tak melasi. Senajan ketok remeh perkara apik niku senajan ketok remeh tapi niku saged dadosaken ridhone Allah, saged dadosaken rahmate Allah. Kuwatah teng cerita-cerita teng tasawuf niku Imam Ghazali niku dikepuro pangeran niku boten mergo kewaliane Imam Ghazali boten.
Boten mergo karangan kitab Imam Ghazali kathah boten. Imam Ghazali niku dengan pura pangeran dirahmati pangeran ketika Imam Ghazali karangan kitab wonten maksud Imam Ghazali diencoki lalu. Kemudian muncul welas mengenai artinya Imam Ghazali lalu itu dicari. Dan itu sing dadosaken Imam Ghazali dengan pura pangeran dirahmati pangeran. Wadah cita-cita tasawuf dengan perkara apik kelihatannya niku perkara sing remeh tapi niku saged dadosaken ridhone pangeran, saged dadosaken rahmate pangeran. Ada di kitab Madhab Arba'in Usuluddin niku wonten dawuh pangeran niku delika telung perkara nomor telung perkara. Yang pertama, pangeran niku delika perkara pangeran niku delika ridhone pangeran nggone perkara apik. Dadi ridhone Allah niku didelika nggone perkara apik. Nomor kali pangeran niku delika bendune Allah nggone perkara Allah. Nomor 3 niku pangeran delika waline Allah. Pangeran niku delika waline nggone wong sapa wae. Nomor 7 niku pangeran delika ridhone Gusti Allah. Ridhone Gusti Allah niku delika nggone perkara apik. Niku maknane apa? Kula panjenengan niku boten asal ngremehno amal cilik, amal senajan amal niku cilik. Boten asal ngremehno amal senajan amal niku cilik. Kados saya tidak mengalami perkara welas kalian manupret niku wau saged dadosaken dirahmati kalih Gusti Allah. Saged dadosaken dikepura kalih Gusti Allah. Makane kula panjenengan iki boten asal ngremehno amal senajan amal niku cilik. Kados nyekno ratu niku pikir dalan niku saged dadosaken rahmat pangeran. Mergo kula panjenengan boten semerap amal ngendi sing diridhoni pangeran niku boten semerap. Urung karuan salate sampean sing pirang puluh rakaat niku diridhoni pangeran durung karuan. Durung karuan kula panjenengan iki welas tiyang lintune diridhoni pangeran durung karuan. Mergo ridhone pangeran niku tasih didelokno boten diketok. Makane niku kula panjenengan boten asal ngremehno amal senajan amal niku cilik. Nomor kali pangeran niku delikno bendune pangeran. Nggone perkara sing ana. Allah niku menyembunyikan marahnya nggone suatu dosa. Buat dosa cilik, buat dosa gede, maknane kula panjenengan boten saged ngremehno dosa senajan dosa niku cilik. Kados ngrasani niku kelihatan remeh, ora kroso. Tapi niku saged dadosaken bendune pangeran. Soalnya bendune niku diterima kalih pangeran, boten semerap. Dosa iki sing dadekno kula panjenengan dibendu kalih pangeran. Durung karuan dosa sing gedhe dadekno dibendu kalih pangeran. Durung karuan dosa cilik dadekno dibendu kalih pangeran. Mergo bendune pangeran, muring-muringe pangeran niku kula diterima kalih pangeran. Mereka kanjeng Nabi niku sing paling diwedeni kalih kanjeng Nabi kuwi dibendu kalih pangeran. Kanjeng Nabi niku inone kaya apa? Pas ketika teng ngene tok diuncali bocah cilik. Diuncali waktu bocah cilik sampai ketian diuncali telek oleh bocah cilik. Cara diuncali wong gedhe boten masalah, bocah cilik diuncali kanjeng Nabi. Inone kaya apa kanjeng Nabi? Tapi kanjeng Nabi dawuhan beliau. Ilam takun bika kutubun alayya faral bali. Pokok pangeran iku ora muring-muring aku, kok aku diapakno ae dulu, aku ora masalah, aku ora peduli. Kanjeng Nabi. Sementara pangeran ora muring-muring karo aku ora peduli. Pun nasibku koyo piye aku ora peduli. Ini kanjeng Nabi. Nah, sing nomor 3 niki pangeran niki ndelokno waline pangeran nomore sapa wae. Terus niki maknane kula panjenengan niki boten angsal ngremehno tiyang sinten mawon. Mergo waline pangeran iku diterima. Durung karuan wong sing jubahan, wong sing maca kiai waline pangeran durung karuan. Durung karuan sing bacane coba cape waline pangeran iku durung tentu. Mergo waline pangeran iku diterima. Terus niki maknane kula boten asal ngremehno, kula panjenengan boten asal ngremehno tiyang sinten mawon. Kok tiyang niku kados pripun kelakuane, kados pripun bacaane boten asal ngremehno. Kok pangeran iku delikno waline Allah. Soale kadung pas niku sampean pas ngremehno pas napa ini waline pangeran iku dadosaken malati. Kok niku kekasih Allah. Dikayakun utawi cerita ukhra kaliyo karena ono sapa abidun sapa wong sing ahli ibadah. Sapa wong ahli ibadah fi Bani Israil dalam Bani Israil
marro lewatan sapa abid ala kafibin ing atase tumpuan atau gundukan minar romri saking pasir. Bahkan asobalah teman-teman mengenali sapa Bani Israel wajah akan lesu. Iki wonten cerita maneh wonten ahli ibadah mengenai zaman Bani Israel, kalangan Bani Israel. Ketika masyarakat itu terlanda paceklik, tak gebluk. Dalam keadaan masyarakat itu lesu, wonten enten panganan sing dipangan. Kemudian wonten ahli ibadah niki lewatan ningali ana gundukan pasir. Ana gundukan pasir niku ditingali kalih wong ahli ibadah niku. Patamana muli angen-angen sapa abid finasi dalam arti abid mau angen-angene anna hada ing satu menit iki romel laukana lamun ana sapa romel dagi ikon iku tepung gandum las bakal koyok di bakal marang iki apa daging kutuna Bani Israel ing wonten Bani Israel. Abid iku mau sehari badan iku mau ngomong dan yo supaya pasir iki iku gandum iki tepung aku bakal keimanan masyarakat Bani Israel iki mau ben iso mangan kabeh ben iso wareg kabeh niku namung angen-angen to. Pasir itu jangan dadi gandum ben masyarakatnya niku saged mangan. Fa'au kalau liparing wahyu Allah sinten Allah taala kale wau sinten Allah. Ila nabi maring nabi min anbiyaihim saking pira-pira nabi Bani Israel. Kemudian Allah memberikan wahyu kepada nabi Bani Israel. Ning satu jenis kelakuan kul ucap sapa sira di fulan paring fulan innallaha satu jenis Allah taala kale wau sinten Allah qad aujaba iku teman-teman paring sinten Allah raka maring sira minal ajri saking ganjaran maring perkara lawana lamun ana apa ramel dagi kon iku tepung kata sedekah maka sedekah sapa sira di kelawan emas. Kemudian Allah iku memberikan wahyu kepada Nabi Bani Israil, nabiku omongan nggone wong ahli ibadah niku wae kandhanono lek aku iki ganjaran ngene wonge senajan mungkin angan-angan tok perkara apik iku perkara angan-angan masalah pasir mau dadi tepung iki ganjaran kare Gusti Allah. Paman mongko utahe sapane wong rahimah iku melasi sapa man ibadullah ing kawulane Allah yarhamu mongko bakal melasi guru ikman Allah sinten Allah taala kale nuwun sinten Allah. Kok sapa wonge sing melasi kawulane Allah niku bakal dimulasi oleh Gusti Allah. Fa inna dalikal abda krana satemene mungkon-mungkon kawula lama rahimah dan semasane melasi sapa al-abad ibadallah ing kawulane Allah dikauli kelawan ucapane abad togala lamun ana apa hada apa iki ramal dagi kon iku tepung las bahar mukaya bakal maringi apa ramal annasa ing manusa. Nah, gara-gara wong bani wong ahli ibadah ning angen-angen tok lek supaya pasir iki dadi tepung dadi gandum aku bakal sedekah kepada masyarakat Bani Israil kabeh. Iku mergo angen-angen tok. Angen-angen itu menunjukkan bahwasanya ada rasa belas kasih kepada diri. Angen-angen tok iku iso gadeno dibales kare pangeran. Baik ganjaran kare pangeran. Angsal nikmate Allah. Padahal angen-angen tok. Itu menunjukkan bahwasanya ada welas kasih kepada diri abid mengali ibadah itu. Persis dawuh Kanjeng Nabi niku wau ar-rahimuna yarhamuhur rahmah. Wong sing welas asih iku bakal diwelasi kalih zat kang welas asih. Hadisu hadis asani kang kaping 7. An Ibnu Mas'ud diriwayatkan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dari Allah sinten Allah taala kala sinten Allah. Anhu saking Ibnu Mas'ud Kala ketika sinten Ibnu Mas'ud kala ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fajiru utai kang lacut ar-raji kang arep sapa al-fajir rahmatullahi ing welas kasih Allah taala kale qaul sinten Allah aqrabu iku bareng ilallah bareng Allah taala kale qaul sinten Allah minal abidi saking kali ibadah kalau mukmiti kang gawe putus asa. Al-fajir utahe wong sing lacu, wong sing akeh dosane, akeh maksiate tapi si arep-arep hormati Gusti Allah, iku wae parek dari Gusti Allah tinimbang wong sing kali ibadah tapi gawe putus hormati saka pangeran.
Terus wonten omongan orang kok kakean dosa, kata maksiate, tapi si arep-arep ampungane Gusti Allah. Tapi si arep-arep rahmate pangeran, iku luwih apik dibanding si ahli ibadah. Selama seumur hidup iku ibadah, tapi gawe putus rahmat umur wong liya. Gawe putus asa saking rahmate pangeran teko wong liya. Wonten cerita kala Umpirna dari sopa kita an Zaid bin saking Zaid bin Aslam dari putra Aslam an Imran saking Imran anna rajulan isat temune wong lanang kana iku ana sapa rajul fil umami dalam pira-pira umat al-madiyah kang dhisik yasda itu ikut lanang sapa rajul fil ibadati ing dalam ibadah ayusat ditulan banget-banget no sapa rajul ala nafsi ngatasi awak dhewe rasul Bayuk nitulan putus asa lo sapa rajul. Gawe putus asa sapa rajul anasa ing manusa. Min rahmatillahi saking rahmati Allah taala kalim Allah. Enten wong lanang umat dhisik iku ibadah tok selama hidupnya selama berpuluh-puluh tahun iku dalam ibadah. Wis digawe banget awake pokoke tenan full ibadah, non stop ibadah selama kemudian pada suatu hari wong lanang iki koyo pitunas rahmatillah gawe putus asa kembali manungsa liya saka rahmati pangeran. Kados kaya omongan-omongan sing dadekno putus asa saka rahmati pangeran. Ibadahmu iku ora ana diterima karo pangeran kelakuanmu koyo ngono. Ibadahmu iku ora bakal diterima pangeran kok kowe sing selamat tenan. Ibadahmu iku ora bakal diterima pangeran kok kelakuanmu olone koyo omongan-omongan niku kemudian menyebabkan tiyang niku boten jaluk sepuro kali pangeran maneh terus ora gelem jaluk rahmate pangeran maneh terus ora gelem tobat kali pangeran maneh terus putus asa kali rahmate pangeran dan omongan-omongan niku sing saged dadosaken putus asa saking rahmate pangeran. Kemudian sumamata mati sapa rajul Pakola muni ketika sapa rajul ya Rabb duh pangeran ma utawi apa niki kudu keduwe ingsun bidaka dalam sadaya sira tinggal kekipasan. Kemudian pas ketika wong lanang niku mati tangan wong lanang niku nduwe Gusti Allah duh Gusti sing sanjengku niku napa surga napa neraka. Kemudian Allah menjawab, "Faqala li ketika sinten Gusti Allah annar ing neraka." Kowe mlebu neraka. Lho boten trimo. Sing lanang niku boten trimo, mergo napa selama hidupnya niku digawe full ibadah tok. Terus ibadah apa ngatur? Kata terus ibadahku ning ndi kok mlebu neraka. Orang ketika sinten sapa rajul, "Ya Rabb pangeran, faina ibadati." Tuli ngendine ibadah ingsun. Pas di hati lan teman-teman yang sudah Gusti, lah ibadahku selama ini lah ibadahku selama urip sudah tahun ini ibadah mulai menjelaskan aku naiki kok aku bisa berdoa. Kemudian dijawab oleh Gusti Allah, "Faqala ketika sedang Gusti Allah, innaka insabtu manisiro, mungka iku ana sapa sira tukniku iku gawe putus asa sapa sira anasa iku manusa min rahmati sami rahmat ingsun fid dunya ing dalem dunya kana mongko gawe ingsun tukniku iku gawe putus asa sapa ingsun ka ing sira al-yauma ing dalem dunya min rahmati sami rahmat ingsun yo mergo kowe dicapake Gusti Allah mergo kowe pas temune dunya iku tau gawe putus asa oleh manusa sapa rahmat gara-gara omonganmu iku mau wong iku manungsa niku ora gelem njaluk sepuro maneh kan. Gara-gara omongan iku mau manungsa iku ora gelem njaluk rahmat aku. Mongko saiki kowe ora bakal tak welasi. Nggone zat nang akhirat iki kowe ora bakal tak welasi. Kowe mlebu neraka. Lah, omongan-omongan kados ngoten niku saged dadosaken berpikir pangeran. Meskipun wong niku ibadah full selama hidupnya, ibadah selama umur hidupnya. Tapi selama itu pernah suatu kali nyebabno wong iku putus asa saking rahmate Gusti Allah. Baru ya diriwayatkan an Abi Hurairah diriwayatkan saking Abi Hurairah. Dia mungkin ceritanya Allah sinten Allah
Ta'ala khalil hawa sinat Allah adu saking Abi Hurairah adin Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna rajulan isat temene wong lanang lam yakbal iku ora amal sapa rajul ora ngamal sapa rajul khairan ing kebagusan waktu kelawan berblas ila tauhid dan kejaba tauhid. Jadi orang lanang orang ngamal kebagusan sama sekali kecoba mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau maka dulu mulai dalam semasa mati huring kocu. Kalau maka dulu mulai dalam semasa hadir huring kocu opal mau mati. Orang ucap sopo kocu kali mari keluarga kocu. Pas ketika hadir mati, pas ketika orang itu mati. Orang masyarakat keluarga. Tidak ada yang dalam mereka yang tahu insun. Mutu itu mati sopo insun. Pak Alu nuli obo sopo siro kabeh. Ini insun benar lewat dunia. Apa-apa dan musim go. Jadi ngomong benar ini insun keluarga yang amu. Tumadanu uli buah sopo siro kabeh ini insun berbari yang dalam segoro. Tidak memiliki yang dalam menolak kaki alim. Malah aku wasiat oleh keluargane, nek aku mati, aku obrolnya nganggo geni sampai dadi awu. Sampai dadi awu, gua anaknya segoro pas dino, pas akhir aniku. Bapak alu muli agawe sapa ahli, kemudian dikerjakan oleh keluarga. Dilakoni wasiate oleh keluarga. Pak Iban muli dumadaan, gua mulai rojul. Dikobdol pulai itu terkendala berdoanya Gusti Allah. Ta'ala kalimu luhur syukur Allah. Kola kekos syukur Allah. Ta'ala kalimu luhur syukur Allah. Dan pastikan oleh kedua Gusti Allah. Allah ngomong kepada Rasul mau. Ma'in opo amalan orang opo maka isiro. Alam ma'in atasnya perkara kau kakak kabewe sopo siro. Ulangan. Opo sing aran kowe lakoni karo ikmah. Apa sing aran kowe, apa sing aran pikiranmu sudah ketemu kowe maupun keluargamu maupun kowe. Bisa dijawab kalau orang itu orang mengucap sapa rasul. Muhafatah kaya Allah. Karena kutipan jenengan Allah. Kalau orang mengucap rasul Allah lalu ada rasul. Dia telah muhafatah bahwa kaya rasul lam yakmal itu orang amal sapa rasul. Bayar kebagusan waktu kawan 14 bila tauhid dan jodoh kita benar lagi Allah. Selama itu orang pernah ngamal sama sekali jodoh kita benar lagi Allah. Kemudian pas mati pergi kali pengira. Keluarganya diwasiati dikon ngobong bonge sampai jadi kamu kemudian dibuat kepada segoro. Kamu nih kali pengira. Apa sih anak pengen ngene jawab orang-orang itu mau. Kalau ini pergi kali panjenengan yang bukan Gusti Allah tidak pula kalian Gusti Allah. Maka saking berpikir Rasul tahu kalian Gusti Allah. Meskipun tak ngamal sama sekali, saya mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan dari kata Nabi, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong sing ngucap la ilaha illallah mongko mlebu swarga. Ala dalan iku teng atase iki hikayat utawi ana cerita ana rajulan isa temene wong lanang mata ikmal sapa rajul ala anti Musa ing atase zamane Nabi Musa alaihi salam pakaroha mulai beting sengit sapa anak sapa manusa uslahu ing kusi rajul badaf nalulan pendem rajul rifasihi krana fase rajul fa'akhadu mulai ngalap sapa anas diri jenenge kelawan sikile rajul Watarahulan buang sopan nas ing rajul fil masbati dalam pembuangan tempat sampah. Nah ini kalau cerita berkaitan tentang hadis itu. Orang wong lanang itu mati pada zaman Nabi Musa. Masyarakat sekitar ini pun boten purun enten sing ngadusi, boten enten sing purun sing ngadusi. Boten ada sing purun ngadusi, ka ana sing gelem mendem, ka ana sing gelem ngafani.
mergo masyarakat sekitar nek ngerti lek wong lanang wong sing ngono kelakuane sing elek. Fa'aqadu birijlihi wa tarahu fil masbalah. Ditarik sikile kalau masyarakat sekitar kali tonggo-tonggo ini dibuat namanya tempat sampah. Orang dipendem, orang dikubur, orang diabusi, orang-orang dibuat namanya tempat sampah. Kalau masyarakat sekitar mergo saking eleke kelakuane wong iki. Fa'auha liparing wahyu Allah sinten Allah Ta'ala kale qalu sinten Allah ila Musa wa Nabi Musa alaihi untuk ing atas Nabi Musa assalam dari keselamatan. Waqala nanti kau sinten Nabi Musa waqala nanti kau sinten Allah ya Musa Musa mati sapa mati sapa rajul wong lanang di mahallati fulalin yang dalam kampungnya fulan fil masbalati yang dalam tempat pembuangan sampah bahwa utawi fulan wali min auliyaihi saking pira-pira wali itu walam gosimulan orang-orang tusi sapa anas buhe rajul walam yukafirlan orang-orang sing ngafani sapa anas buhe rajul walam yatufallan orang-orang sing mendem sapa anas orang mendem sapa anas buhe rajul. Nah, kemudian Allah ke wahyu ke Nabi Musa. Allah memberikan wahyu ke Nabi Musa, Musa, orang wong mati nang tempat iki dibuat nang tempat masak. Nang dibuat nang tempat sampah. Orang sing gelem ngadusi, orang sing gelem ngafani, orang sing gelem mendem. Wong iku termasuk wali kowe Musa. Madhab mongko budala sapa sira Musa, anta ya sira. Bahwa sih mulia ngadusi sapa sira buke rajul makafin nangafani sapa sira rajul budala Musa lunga Musa nek tempate wong mau adusono wong iki mau kafarono wong iki mau wasoli lan salat kono sapa sira alaihi atase rajul lan salat kono Musa wadfa mendemo sapa sira buke rajul yo mendemo barang itu pendeman orang lanang itu, membawa lanang itu termasuk hal itu. Pajaan limu teko sapa Musa sapa Sayyidina Musa alaihissalam. La tilka mahilati marang gunung-gunung panggonan. Wasalalam dan takon sapa Sayyidina Musa ing Anas alil bayi saking mayit. Pakon nuli ucap sapa Anas lawan Nabi Musa. Mati sapa rajul sapa wong lanang sifat keadaan dalam sifat mungkin maka dalam mungkin Fa'inau la satu rajul karena itu orang sapa rajul fasikon iku sing fasik. Kemudian Nabi Musa itu teko oleh tempat yang orang itu mau. Kemudian Nabi Musa itu dikandani kalau masyarakat sekitar lek orang itu ada kelakuannya ada kelakuannya itu rambutnya. Makanya kalau masyarakat sekitar itu dibuat oleh tempat sampah orang diabusi orang dikafani. Pakola mengucap sapa Sayyidina Musa. Aina iku dile panggonan akan menghubungi panggonane rajul. Fa inna Allah ta'ala sabtu Gusti Allah taala malahu Allah. Au fa pare wahyu sinten Allah ilayya maring isun ajri kula alai rajul. Panggonane iki budaya aku panggonane. Mergo aku iku iki wahyu karo Gusti Allah. Mergo alai lanang iki. Kala ngucap sapa Nabi Musa, fa'alamu muli awal ruh sapa Anas ing ingsun, makanahu ing panggonane rajul. Padhahabu li budalan sapa Anas. Falamma rawan dalam semasa kali ing rajul. Sapa Musa sapa Sayyidina Musa alaihi sapa Musa sapa Nabi Musa alaihi salam. Matruhan hal dibuang fil wasbalati dalam tempat pembuangan sampah. Kabar kabari ing Sayyidina Musa sapa Anas sapa manungsa ansu afali saking eleke pira-pira kelakuane rajul. Aja munajat sapa Musa sapa Nabi Musa robau ing pangeran Nabi Musa. Kemudian Nabi Musa ngerti dikandani oleh masyarakat sekitar mau tentang eleke kelakuane wong lanang iku mau sing ora diadusi ora dikafani gitu. Kemudian Nabi Musa itu munajat dengan pangeran. Faqala luwing tingkos Nabi Musa. Ilahi itu pangeran ingsun. Amarta
perintah sing panjenengan ingsun bidaf'i lawan mendem rajul. Wa sholatan perintah ing nolati alaihi ing atas rajul. Wa qaumuhu balik utawi kaum rajul. Yasjaduna ibnu sayyid sapa qaumuhu alaihi ing atas rajul. Siron ing rahasia. Fa'anta utawi siro alamu iku weruh minhum saking anas bisana ing lawan ujian wa takbiran. Nabi Musa kemudian munajat dengan pengiran Gusti. Dengan itu perintah kula mendem wong lanang niku, nyolati wong lanang niku. Tetapi masyarakat ini ngomong nek kelakuan wong lanang niku kelakuan wong lanang niku kakek kelakuan dosa, pantes saya ora dipundhut. Tapi jenengan kok malah ngikut kula, nyolati ngikut kula kedusi. Jawab kalih Gusti Allah. Fa'auba mulai wahyu Allah Ta'ala kalai waru Allah ilaihi Nabi Musa. Kemudian Allah jawab kepada Musa, ya Musa, hei Musa, saudara bener apa kau merojul lima ke dalam perkara aku kan cerita sapa rajul anu hikmah. Aku kan cerita sapa anas anu hikmah asuki afali saking enehe kelakuane rajul. Ya Musa, aja bener kalau orang lanang niku welek kakan lawan itu. Wa ana ing sampeyan satu rajul niku mau tasafa iku dalam sapa rajul ila yamane ingsun inda wafati inda malikane wafat rajul salah satu asyar lawan tapi pas ketika wafat orang itu mau dalam tolong sapa aku orang itu jaluk telur perkara dari aku kalau seala jaluk ini saking unsur sobat jawi menurut ibina sobat kabeh musim dosa minhal saking makhluk unsur atau itu kaya tibakan paring sobat unsur bukan rojul pakai ibadah kali kaya apa lah kamu merawasi sobat unsur bukan kok kalau seala teman-teman jaluk sobat nafsahu awati dengan wa ana utawi ingsun arhamu iku malah arhamu rahimun iku dat kang paling welas wase dat kang welas asih. Arab sopan iku jawab, ya Musa pancen kelakuane wong lanang iku elek. Tapi sadurunge mati iku wong lanang iku njaluk tulung syafaat, njaluk tulung perkara nang Allah. Jika setelah ucap sapa Nabi Musa, ya Rabb, tu pengira, wabalan itu apa asal Rasulullah itu? Apa tu niku Gusti? Walan jika seneng Gusti Allah. Lama darat yang dalam suasana barat, apa wafat dulu, apa mati Rasul. Walan jika sapa Rasul, ya Rabb, tu pengira ingsun, anta utai panjenengan. Tak lamu itu ngerti seneng panjenengan ini saking ingsun. Ani yang satu meneh ingsun. Untuk iku ana sapa ingsun, ataki buku kerja sapa ingsun, al-ma'asi biro-biro maksiat. Baku kula ana sapa ingsun, akrahu iku gedhe sapa ingsun al-maksiat maksiat. Sing pertama wong lanang niku munajat oleh pangeran, dalu sapa oleh pangeran Gusti. Jenengan iku semerap, nek kula niku wong sing kaya dosa. Dengan itu semua Gusti lek kula niki kakek maksiat. Tapi kula niku gedhe kare maksiat iki. Mengene atiku niku kula gedhe ngene maksiat. Iku utamane rajul iki pertama kula dari Allah pas arep bapake mulana. Nomor kali. Basariatu dari semua penjualan kita ucap sapa rajul ya Rabb pangeran ingsun. Innaka satu melebat jenengan. Taklam itu ngerti sing panjenengan. Biane melawat temen ingsun. Irtakabtu iku terjadi sapa ingsun al-ma'asi ing boro-boro maksiat. Wa kana apa ngomong apa panggonan ingsun maka fasaqat itu tetep dalam sekotane panggonan sing elek. Walakin apapun tapi temen sapa ingsun suhbata sholihina ing kancan para wong kang saleh. Nomor kali munajat orang niku Gusti jenengan niku semerap niku pancen tiyang sing kakek tenaga
Kula niki terjang maksiat. Kula kanca-kanca kuwi wong ala, tapi kula niku demen kumpul karo wong saleh. Kula niku demen kanca-kancan karo wong saleh. Nah itu munajate orang niku kula niku Sinama tiga munajate Ilahi pengiran ingsun Inaka ing satu menebat jenengan Ta'ala mengerti menebat jenengan Bini saking ingsun Anna sholihina ing satu menebat jenengan soleh Kamu ikono sopa sholihin Ahabba ikuwe Demeni ahabba ikuwe demeni ilai yawari ingsun Minal fasini nama saking biro-biro wong fase Terus jenengan kok semerah Lek ngomong soleh itu tak demeni, kowe aku senengi timbang ngomong sing fase, timbang ngomong sing kakean dosa. Meskipun aku ngomong fase, tapi aku luwih seneng karo ngomong sing soleh. Hatta lalu sakbala sehingga waduk ing ingsun sapa rajulani sapa wong kang loro, wong lanang solehun rupane wong kang soleh, betul wong kang sing ora soleh, apa ditu mongko Yusuf Nawawi Sol aja tasolihi ing duwe wong kang saleh ala tolihi ing atase wong saleh. Semua aku didepi wong lanang sing saleh karo wong saleh, aku bakal disinau hajate wong sing saleh. Lan mergo munajate raja niku wae sing kelihatan ora dibusi karo masyarakat sekitare ora dikafani, tapi niku termasuk wali Gusti Allah sampai Gusti Allah niku wahyu turune Nabi Musa dinikan kebusi dikengken afani dikengken mendem mergo pas ketika wafate wong lanang niku mau munajat kula perkara ngene pengeran. Isinya pertama niku kula niku ahli maksiat. Tapi kula niku gedeng nek amine kula niki maksiat. Kula pancen ahli maksiat tapi kula gedeng ngene maksiat. Nomor kali kula niku gedeng bulan karo wong sing ana. Tapi kula niku wis seneng bulan karo wong sing saleh. Pancen kula kakean dosa, mergo panggonane kula niku panggonan nggone kumpul karo wong ala. Tapi seumpama kula niku dijak kumpul, kula niku pengen kumpul nggone jantan ingkang saleh. Orang kita riwayat Wahab dalam riwayat Wahab Ibnu Munabbih terjadi bulan Munabbih. Tahu yang satu Wahab. Orang yang ketiga sudah Ya Rabbi pengiran Tawafalka ala kumpulus dengan Nafibarta ala kumpulus dengan Sudubi insun Ya Fukum Allah bakal bunga Soto awliya Muka sopa dengan birawali Bon Wala fi riwayat Wahab Ibn Nabi Wa ala